menengo. Nggih. Kuwi tak gabungke karo anakku lanang. Ah, nggih. Ah, kowe jarene arep dipek mantu karo Sinten Rama? almarhum Pak Seno. Ah. Nggih. Tenan to kuwi? Nggih. Nggih, kan jodoh tidak ada yang tahu Rama. Nggih. Nyuwun pangestunipun panjenengan mawon. Jodoh rezeki pati ora ana sing ngerti. Kene, Gas. Nggih, leres Rama. Enggak kene, Lik. Ya berke iki lek iki lintang kero karo Bagas ki mbang lek karo Nanda Bagas diuntal. Dadi Mas Bagas itu kelas berapa Romo? Ndi? Bagas. Oh, tasnya SMP. Oh, kelas 2 SMP. Yang mana Mas Bagas? Lho, bocah bagus no. Keturunanku ya rene sing elek tak critani. Oh, niki ugane jenengan Romo? Wis, oke. Lek gawe dinane Selasa pagi tadi. Wilujeng dalu, Romo. Nggih. Sugeng dalu, Mas. Wilujeng dalu, Mbak Lintang. Nggih. Bawa gandrungan le kaya ngopo. Salam kenal ya, Mas. Terok nang bapak ya. Bawane nyidam sari ya kena, lain ya kena, yen ing tawang ya kena ya. Nggih, Romo. Didemok ora apa-apa wong. Pamilan iki ya gane jenengan Romo? Iya. Kok benten kulitane? Piye? Masih kan putih. Nang jenengan. Lho, aku ora lho, aku biyen ya ngono kuwi lho, Nduk. Oh, jenengan rumen Nek nggih saiki kan? kan tambah umur bubrah. Ya. Nggih. Ya le, dawa. Sing banter le bawa aja ragu-ragu. Rade mriki, Mas. Dowong. Dowong ayu. Halus suarane. Banter Nggih, ta suara? halus. Sae Bebujaning ati. Gas, kowe sing branyak kaya bapak ngono cek-cek karo wong wedok iki. Lanang. lah malu-malu lah Romo. Kan baru pertama kali bertemu Romo ya, Mas ya. Nggih. Kaya. Nggih, ngapunten nggih, Pak. Oh iya. Tepuk tangan izin. Agak kesini Mas, agak kesini. Anu ndruwedhek mau kula. Lah, aja ndredeg to, Mas. Aku nom-nomanku ya wedi ngene. Kaya ngene wong nandang asmara apa ta awakku dhewe. Kuwi sarjana musik lho. Nggih, dalem Jadi Romo. S1 sarjana musik ya le ya. Oh, S1 lah mau Tapi jarene pinter nyanyi SMP bocah iso iki. mau. Nah, bocah iki pinter nyanyi ngono. Wah, nggih. Nggih Romo suaranya bagus, Mas. Nggih, derek ajar mau niki Mas. Dotewa Jawata welas Jane rangkulen. Wah. Kaya film ora apa-apa. Oh iya, ndak apa-apa, Mas. Oh nggih. Kowe pundak. Kowe tanganmu ning pundak. Aja keragi, pundak Mas. Tanganmu. Wah. Nggak ngono. Nggih. Amit, Mbak. Nggih, enggak apa-apa, Mas. Dadak amit. Ndak apa-apa. Dadak amit. Lah nggih, kan Rene, profesional panggung. Rene. Dalam? Rene. Wah, dicontoni romane lho, Mas ki lho. Ala ketoprak kuwi nek nyedak wong wadon ora perlu mangu-mangu. Tak tetek tang sitanjung kene wong ayu. Ngono lho. Dawuh Kang Mas. Nah ngono. Nah. Ora usah wedi. Tresnaku tanpa apa marang kowe wong ayu. Semanten ugi kula Kang Mas. Donya prapting delan tresnaku marang kowe. Injih. Kowe kepiye Cahayu? Kula semanten ugi, kula tresna sangat kalian panjenengan Kang Mas. Dari jalur jagute ini ora masalah. Ngono lho, Mas. Ngono.
Lah dipapak do dewa. Do dewa Jawata Agung. Keder banget. Ayo lanjut ngono. Welas somring. Sirahe ditemplekne ning dadane. Mboten napa-napa niki, Rama. Heeh, apa-apa. Waduh, lan iki kula tilem jopo. Wis kok bodho to gas kowe yen. Di kesempatan sirahe karo templekno ning ngene pundakmu. Welas. Nemplek. Somring awak mami. Awit nang. Aduh Mas. Nggih jenengan tangan mengke-mengke. Benakno Mas. Mas benakno. Ngapunten. Oh iya. Biyen aku karo Mintul diurak karo netizen ngono ya. Kabeh keloke. Besok kapan ketekan ya. Besok kapan Laku mubeng. Kata Kesana ya Mas kita. Kan cecer lan wong ayu Tak umpamakno nakoda umpamani ronakoda tanpa prau sasat sarah ing jalatri nyidam sarias moro sing wadon rak nyidrani to. Lagune ganti banyu langit nggon repe tok. Lah kan nyidrani to. Kene anu. Panjenengan kok saged ngoten ta Rama? Janjine ngono lho, Gas. Ngono. Banyu langit? Ya iya no. Ayo repe janjine tak tek. Anu Mas Didi Nadanya Mas. Ucahe kekalemen kabeh. Ya. janjine lunga ora nganti suwe-suwe pamit esuk lungane ra nganti sore janjine lunga ora nganti semene suwene nganti kapan tak enteni satekane ya Lintang Asmoro diatur ki no. Oh nggih. Bah. Ya. Jana Bersama Bagas dan Lintang Kairo. Muga-muga jodoh. Ya, sak bawa dirangkep telung lagu ya Mas ya. muga-muga Ora apa-apa jodoh, ya. Ya. Neno. Ya. Saking mriki mo. Ayo buka celuk saka sampeyan. Wayah wengi utana krimis ra wis banyu kang atemet dadi saksi karo nangis wong sing tak tresnani teko ninggalake aku sujud yen ora ana siramu sumilire tutut kalbu rasa kata abad akan meradian daku lewat tembangkan remoko bisa jadi tombok ini nandang boyong lagi
Wong kurang banter ya. Jawa Timur ono turaan sindene yo. Nggih. Atur ki ya, no. Endang Pak. Mengke lek welek pripun, Mang? Ora apa-apa. Niki rembulan kasemaran saya. Iya iya. Omong lah. Yo mung tak mulai omong ora wis. Sak pinten, Mas? Hindai ngapa saraya nama mangkening yen geget mati ngrarantap jantungku dikemut nyaraning atiku dong bagus pujanku sumirat maning telas tresnaku kang katataning ing kalbuku ucare satya pring sasanti ing tembe tan belenjani ati wayang prantama tansah hangokang cabang bidang hangat ngelayang banget capoko wening mongan tansah pengen sumanding lah alek to mong Api wis nonton lho. Yo mutung mulai. saramban mawon nggih. Oh wis kuwi terus apa enek lagu dipotong. Kowe gelem bayaran dipotong. Yo nggih mboten purun. Niku pamirsane langsung wangsul lho mireng swara kula. Lho ya ora. Wangsule ngomongi bojone ngejak bojone kae lho, enek sinden apik nang rene ngono lho karepe. Kalau sidene elek ngoten ngusanu. Alah lah. Jalek kemayu. Aja Bener saja contone sami mawon ngoten. ora sadi contone sami mawon. Aja aling-aling kene tasang tasande selirama lintanganing memani ing kalbu kadya rengganing sepi
ditutup karo genduk Nanda lan genduk Roro Handini. Jumenenge nganggo klasikan sarung jagung. Peloke barang. Watone tanah sesumandi matan sailing sarung jagung apotika boten tresno yen werah sedina kaya setan sarung jagung abot rasaku. Jagung rasane kabatan tresno yen tan waras sedina kaya setan sarong jagung apa rasaku nah Yunda
rampung Diasta miki wah kowe beng iki jan ketara ayu kaya Dewi Gagar Mayang Cahayu. Tenan aku kedanan karo sampean lho. Dewi napa Rama? Gagar Mayang. Gagar Wayu nggih niku. Oh Gagar Mayang iki sliramu kaya Dewi Gagar Mayang ana lagune kok iki. Dadi betari saka kahyangan Suralaya. Oh dadi ayune iki kliwat ngono lho. Keliwat nggih. Iya, ayumu iki kliwat ngono. Mula beng iki kanggo mbuktekke aja mung ayune ning klebu punya kompetensi utawa duwe kemampuan. Ilmu cahaya Bagiati Nurani, kebodohan tanda kematian jiwa. Mula sing perlu nom-noman kudu tetep sinau. Belajar iki penting. Nggih. Untuk menempuh masa depan, urip ki apa? Urip ki ana pigunane yen to duwe kegiatan. Nah. Nggih. Iki ra Desa Bareng to. Desa Bareng. Bareng. Nggih. Awale kan B to. B. Niku wonten tegese. Lek dijarwodosoke per huruf. Per huruf. Per huruf. Kowe ya sekolah. Oh, nggih no. Oke ini. Sekolah ning ndi? Wonten Universitas Terbuka. Kuliah ya no. Injih. Wah, aku lek ngimpuk-ngimpuk sampean ki wit kelas 4 SD nganti sak ngono gedene. Nggih. Jenengan mong kula. Tak mong, tak gendong, tak ojong, tak pundi, tak panggul, tak kempit, tak indit, tak cangking, tak cengkiwing. Ya, bareng per huruf B. B niku babareng kamulyan wujuding katentreman ngrembaka pembangunane tercipta keindahan hormat saling menghormati antar rakyat lan pemangku jabatan mergo jumenenge Bapak Ilham Nova Widyatmoko. Dadi babaring kamulyan babaring kaendahan neng Desa Baring mergo diasta Bapak Ilham Nova. Nggih. Bapak Ilham Nova Widyatmoko. Oh iya, kuwi B to. Nggih. Ana desa ya kuwi huruf A. Niku anggaran desa dikelola dengan konsep manajemen transparan tanpa ada unsur pamrih demi kepentingan pribadi. Oh, dadi ora kena. Okay. Pejabat golek penake dhewe, golek mblenduki wetenge dhewe, grogoti bandane rakyate ora kena. Mboten kenging. Mula nek ana pejabat korupsi, racake mlebu ning teruji besi. Lah dalah. Kuwi A. R. Rakyat lan pejabat desa manunggal nyawiji duduk sama rendah berdiri sama tinggi nyiptake desa kang gemah ripalo jinawi kerto tentrem tora harjo. Iya. Niku R ya. R. Kae lo lurae subuh-subuh wis wangun sare ngubengi desa Bareng meruwi keselamatan rakyate. Iya, ajae lek muni kok kae lo lurae. Ya sudingan piyayine to. Lho piyayine. Ini kok nggih Bapak Lurah matur sembah nuwun. Ya. N niku nanggap wayang menjadi salah satu adat Desa Bareng sebab masyarakat tahu bahwasanya wayang merupakan salah satu tinggalan leluhur yang berisi tuntunan serta tatanan yang dipertontonkan. Integritas sosial, okay. Tuntunan untuk mengumpulkan warga masyarakat. Biyen zaman mau tahun 96 ki, 95 96, kuwi nek ditimbali ning DKI to no. Okay. Karo kuwi ning Bank BI
Panjenengane Pak Harto mesti membacakan Astabrata. Ngono. Astabrata. Oh nganggo Astabrata. Ulung perkara lho roh ora kowe? Napa? Astabrata roh ora kowe? Dereng. Dereng jenengan. Lah wong iso jarwa dosane kaya ngono ora ngerti Astabrata. Lha niku dereng mlebet pas niku. G niku gondelan tindak utama tekun salate, tekun ngibadahe, tekun anggone megawe hablum minallah hablum minanas. Tansah nyaket marang Gustine, becik marang sesama sesamaning manungsa sami. Iya kaya pinter. Bakune kula dongake kagem sedaya perangkat desa, mugi tansah kaparingan sehat, kuat lan kawicaksanan anggone nglaksanakne tugas-tugase, mugi saged ngayomi desa bareng kanthi tulus, bangun desa kanthi gotong royong, terus nuntun masyarakat tumuju kamulyan bebrayan. Mugi perangkat desa saged dados tulodo ingkang sae, adil lan tanggung jawab, saengga dadi desa kang guyub rukun ayem tentrem niskala nir ing sambikala. Semanten ugi ingkang sami rawuh kula dongaaken tansah pinaringan kawilujengan kawidatanan karaharyan, pinaringan kathah rejeki ingkang berkah barokah, tabungane kathah kena kanggo ragat anak sekolah, kena kanggo bangun omah, kena kanggo munggah kaji menyang Mekah Madinah. Ingkang dereng pikantuk jodoh kula dongaaken dicedhake jodhone, ingkang sampun kagungan jodoh mboten pareng mindho nggih. Lah, lek ning nggonku kami tuwa ngitungi rondo ra wis. Napa? Kene kami tuwane apik banget lho ngene iki. Ngitungi napa? Ngitungi rondo. Rondo. Desa nggonku dudu saka kene. Apik ya nak ya. Dadi masyarakat iki penikmat seni, ora kok cara nonton wayange ora kok resek kaya daerah nggonmu wae. Mboten, salut sekali kula wonten mriki Rama jan piyaine mirsani, bener-bener mirsani wayang. Punya toleransi, tata kramane dhuwur, etikane dhuwur. Leres. Mula diaturne tembange sing alus, rembulan kasmaran. Nah, niku lintune kemawon. Nyapa? Lintune mawon lho, Mo. Lek dadi-dadi piye? Ngene lho, kowe iki Wah, malah nemen niku lintune malih. Podang kuning nggih. apa? Podang kuning. Kowe iki apike nembang pelok tak critani. Gagar mayange ora tau nembang slindru. Betari gagar mayange lek tanggapan ning kayangan karo malaikat Israfil iki tembange pelok. Pelok. Mosok hubungane nggih kalih malaikat barang. Piye tukang trompet tok. Lintune napa, Mo? Ya ki mang ora apa-apa remblang kasmaran ki bagus lho, Nduk. Ndak mengurangi bobotmu ngono ya. Mboten nutut, Rama. Nutut. Mboten nutut. Mengko tak sebul. Nggih, memanik mawon. Beloke barang le. Memanik Niki pengendara Mbah Mantep. Mbah Mantep sedo bingung golek nggon. Akhirnya kok Solo nglerek ngetan banjur ngenderi kula. Nderek jenengan. Nggih. Arep nututi Mbah Mantep ditinggal tenan. Pripun raose nderekne Rama? Lho mboten, masalah mboten penak ngoten sanjang nggih. Kok iso lho. Ya. Niki karangan kula sakbare memanik. Memanik berarti niki. Oh, Endahing Pak Suryano. Kowe yo wangel kowe. Kowe tak bayar akeh dhewe diperintahke dhewe. Wah, kang diutang. Ngerantos seragam, ngerantos didolne spion-spione mboten kadol-kadol. Piye? Seragam cindan niku lho badene tumbas jenengan sanjange sesuk tak adolne spion lho, spione dereng kadol-kadol ngono. Engko tanggal 10 tak kek dhuwit ngono. Nggih tuku seragame cacah iki. Ah, saestu niku. Iya. Yoga Pak. Oh iki sitok yoga. Kowe wis rabi apa ora? Napa? Rabi lho. Dereng. Sirmu rabi. Rabi sing profesine apa? Nggih bakune nggih PNS ngoten mo. Pegawai negeri. Pegawai ngeyel sugih. Tak pikir PNS sih bayare titik kowe. Oke awakmu lho. Ngono. Mila. Iya. Lha tanggapane sepi nggih akeh mriko. Lho, kowe ora tau prei awan bengi to. Awan bengi sore esuk. Nggih. Mboten nggih. Ya. Napa? Saniki. Seno. Ndagelo nggih joget kuwi. Napa? Jare kok kono.
Kono sik. Sik musik Nuwun sik. sewu Mas Lurah. Kan tasik timur to. Niki anu Mbak Lurah, pernah sakit jiwa. Lho. Iso Jadi sakit kula tambani jiwa. saya waras. Saya nemen. Dadi duwe glonjong, cuma memang etikanya tinggi. Bareng kula sekolahane rada normal. Maune niku sloyo banget. Dadi lek nek wong ngombe kopi diombe dintekne teng warung niku. Kali kami iki. Mila kula ngoten. Kumantunge rasa. Berarti mangke lek gumantunge rasa mboten tamtu rembulan kasmaran. Alah. Ora penting ngomonganmu, tapuk lambung. Endi? Oh. Kowe mbangku awakmu, sirahmu noleh nganan ning penonton apik ngono. Mesti Ngeten. ndak payu rabi kowe. Nah. Golene jodoh angel Pak niki. Angel golek jodoh. Bangku sirahe noleh nganan. Ngeten. Oh sengkleh ngeten. Iya no. Iki joget nopo? Kowe iki ngrangkep dagelan ben iki rene dagelan iki. Pancine wis mangsa sanga. Oh. Wancine wos madya ratri yuang candra
leole lontong Makandhe tegesipun ngancik bab angka kalih sasirebing ya ngarga gumantos sing dalu duk semana durung ana kang minangka sambenging kandha amung jemedhuling Sang Hyang Sitaresmi ing radyarsa mrabawani jagat dupitatos kang kamantyan diwasani Sang Hyang Arka gelisih kang munggel gawi kang tebih kinarya prak kang prak ginewatuh nalika semana wis ngancik wancine goro wis ngancik wancine goro kawis tinggal dadap tidem perbawaning ratri
Nyoto wancine wos tangguh angkara foto mawis cermo